Patrick iki jan nyepeleke wong tenan iki. Bendino storine ning kafe, ndek utange ra dibayar-bayar. Aku jane wis cukup tau. Dekne kuwi malah cukup gatal. Dino iki nek ngasih ra gelem bayar maneh, tenan. Aku wis muntap iki. Omahe watu ae tak walik sisan. Ben geger yo gen geger sisan. Bob, aku njaluk tulunge karo awakmu. Pisan ketoke, yo. Zo, kowe mesti meh nuntun ning omahku to. Ngerti aku. Ora ngono, Bob. Masalah iki saiki iki dina Senen, dina kecepet, dina ajur. bocin. Gak ngono kuwi su. Biasane iki dina Senin iki Squidward iki nagih utang. Dadi ke aku iki ndek utang karo dheke ngono lho, Cuk. Dadi kowe tulung delekno aku ya, please. Yo, cari kanca lho kowe iki. Yo. Sing tenang. Kowe nang kene wis aman su. Pas kowe gambleh mau lho, Cuk. Lah wong lawangku lho, langsung tak pager lho. Kurang piye? Cah kene padake cah kono, ya ora iso. Woi, Patrick ndi Patrick? Cuk. Patrick dolan kita. Iya, dolan. Rasa-rasan. Dolan, heeh. iya lek wonge mau dolan. Pekak wis suwe. Piye to Ki? Wis Patrick rasa kakang cocot. Ndang lek bayaran utangmu, Cuk. Utangmu lho, Cuk. Roh utang ora. Utang apa to, Su? Utang apa? Utang kamu lho, suwe-suwe tak dengkol lho kuwi engko. Lah aku ora ngrasa ndek utang lho. Lah kowe iki pandhe rasa apa piye? Aku pernah duwe rasa karo dheke tapi dheke ora. Ya kuwi urusanmu. Wis saiki gene ae kowe gelem bayar utange ora, Cuk. Sesuk, Bajirat sesuk rai masuk, Cuk. dancuk gerutang semua. Gatal semuanya ya duwe, Cuk. Sik tau kok sik. Iki kalian di masalah apa to jane kok do geger ning omah. Kupengmu apa? Pembebin lho kok mau lho Cuk wis tak kandhani kowe iki meso takon neh. Kowe rasa melu ruwet, Mas. Omahmu tak rujak enak ruwet, Cuk. Aku njaluk rujake. Wis Mas. Nek ngene iki piye, Mas? Nek umpama sepatune iki gonen cek ngono piye? Kekno pacarmu. Yo piye yo, Mas? Wong-wong iki kebutuhane dhewe-dhewe ya. Mungkin si kancaku iki urung bayar listrik lah, bayar pajak lah, bayar sembarang lah. Orang meneh kok nggo mangko Mas. Nek pengen yo micah. Gatal.